Al-udhiyatu utawi korban wajibatun iku wajib ala kulli muslimin ing ngatasé saben-saben wong Islam mukimin kang mukim ora lelungan musirin kang sugih. Sugih iku piye hitungan sugih? Wa utawi musir ayam lika iku yen to miliki sapa musir nisoban ing sak nisab. Sak nisab iku pira wa utawi nisab mi'ata dirhamin iku 200 dirham. Au qimatuha utawa nilaine mi'ata dirham. Padilan haling luwai an hawaijihi saking pira-pira kebutuhane man al asliyati kang bangsa asli. Korban iku wajib kanggo wong Islam mukim tur sugih. Iki wajib ya. Lah ini kula tingali niki Durratun Nasihin niki nggih. Sing ngarang Sayyid Utsman. Sayyid Utsman niki madhab iki madhab Imam Hanafi. Jadi korban iku wajib kanggo wong Islam sing mukim sugih. Hitungan sugih iku pinten? Ndekne duwe 200 dirham. 200 dirham iku pinten nak dihitung rupiah. Jadi sak dirham syar'i niku padha karo 2,97 gram. Di satu dirham 2,97 gram. Nah saiki 2,97 gram dikali 200 niku wonten 595 gram. Terus gram iki perak ya. Dikalikno 595 gram perak dikali harga saniki 1 gram niku 48.700. Jadi ketemune 28 juta 975 rupiah. Jadi menurut mazhab Imam Hanafi nak tiang wayah hari Idul Adha duwe dhuwit 28 juta 900 lah. Niku wajib korban. Duwe niki di luar kebutuhan nggih, di luar kebutuhan, di luar bayar utang lan sanesipun sing niku nggih. Duwe nganggur cara ngono. Nah niki wajib. Hitungane wajib menurut mazhab Imam Hanafi. Nah mazhab Imam Syafi'i niku ora wajib tapi sunnah muakkadah. Sunat sing dikuwatno. Bagi wong sing mampu. Lah mampu kriteria mampu piyambak nggih. Mboten sing niki. Mampu cara Imam Syafi'i niku tiyang duwe harta nyukupi kanggo maisahe awake karo keluargane sing ditanggung selama sekawan dinten. Iku dina riyaya lan dina tasrek nggih, 4 dina. Iku duwe biaya urip niku 4 dina karo sak keluargane. Terus duwe dhuwit kanggo tuku mendo kanggo kurban. Niku hitungane mampu. Nah, cara jenengan larene 3 kalih karo istrine sonten sekawan sak omah nggih. Biaya hidupnya per orang 50.000. Jadi sedina telas 200.000. Sedina kanggo sak omah cukup ya. Ping 4 dina berarti 200 ping 4 800.000. Nunggu kebutuhan 4 hari ya. Terus jangan duit cukup butuh wedhus. Wedhus saniki pinten? Jadi murah ya. 2.500.000 wis entuk. Berarti 2.500.000 karo 800.000. Nah, pas dina riyaya jenengan gadah harta niku wis diitung mampu menurut Imam Syafi'i
Syafi'i. Tapi hukumnya ora wajib ganti sunat muakkad.